Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumiddin. Faqala ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Bapak Ibu jamaah kaum muslimin dan muslimah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita awali terlebih dahulu dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi hari ini dalam keadaan sehat walafiat bisa hadir di majelis taklim yang kita cintai. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala yang berlipat ganda kepada kita semua dan mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang selalu istiqomah dan dalam ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salawat dan salam semoga dilimpah curahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat-sahabatnya dan para seluruh umatnya. Semoga kelak kita beroleh syafaatnya di yaumul qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di pagi hari ini kita akan mengkaji bahasan tentang sebab-sebab siksa kubur. Kita saben sholat sebelum salam diperintah untuk membaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min saril fitnati al-masih ad-dajjal. Ya Allah, aku mohon perlindungan kepadamu. Pertama dari azab neraka jahanam. Yang kedua dari azab kubur. Yang ketiga dari keburukan fitnah hidup dan kematian. Keempat yaitu dari fitnah al-masih ad-dajjal. Nah, di antara empat tadi ada permohonan perlindungan dari azab kubur. Dan kita besok itu pasti akan mati dan melewati alam kubur, meskipun kita tidak dikuburkan. Mungkin ada orang yang meninggal dimakan oleh binatang buas, enggak dikubur itu. Atau mungkin tenggelam di lautan, enggak ketemu jasadnya, enggak dikubur, tapi tetap akan masuk ke namanya alam kubur. Dan kubur itu ada nikmat kubur, ada siksa kubur. Tentu kita pengennya mendapatkan nikmat kubur dan tidak ingin dapat siksa kubur. Nah, pripun carane? Ben entuk nikmat kubur, mari kita kerjakan amalan-amalan yang mendatangkan nikmat kubur. Dan jangan mengerjakan amalan yang menyebabkan siksa kubur. Lah napa sing nyebab siksa kubur itu? Penyebab siksa kubur itu antara lain yang pertama adalah satu, kesyirikan. Nah, kita punika ampun ngantos dalam hidup ini masih mengerjakan syirik. Karena syirik menyebabkan siksa api neraka dan juga menyebabkan siksa kubur.
Wong sing diancam ning neraka niku mesti ketemu siksa kubur. Kenapa? Karena Sayyidina Utsman mengatakan, barang siapa tidak selamat dari siksa kubur, ia tidak akan selamat dari siksa neraka. Berarti wong sing diancam neraka niku mesti disiksa ning alam kubur. Lah apa diantaranya tadi? Pertama adalah melakukan kesyirikan. Nah, mari kita jaga ketauhidan kita. Kita pun diperintah mengesahkan Allah. Tidak menduakan Allah dengan yang lain. Nyembah hanya kepada Allah. Itu jenis tauhid. Berdoa hanya kepada Allah, itu tauhid. Berlindung hanya kepada Allah, bertauhid. Berharap, berserah diri hanya kepada Allah. Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu aku menyembah dan hanya kepadamu saya mohon pertolongan. Dilindungi dari kejahatan, dari keburukan, dari fitnah, itu hanya kepada Allah. Sinten ingkang selalu menyandarkan hidupnya kepada Allah dan hanya beribadah serta meminta pertolongan kepada Allah, maka insya Allah dia akan selamat dari adab kubur. Neng menawi kita punika bergantung, berlindung, minta tolong kepada selain Allah, meskipun kita tidak sholat, maka tidak akan selamat dari siksa kubur, bahkan neraka. Nek ngantek sore ki mendominasi, Allah tidak akan ampuni. Bahkan dia tetap manggon yang neraka selama-lamanya. Nauzubillah min dzalik. Nomor kali, penyebab azab kubur adalah kekafiran. Lah imanku dipun jaga sampai mati. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali kamu mati kecuali kamu mati dalam keadaan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Beriman kepada Allah. Semua orang yang tidak beriman kepada Allah namanya pun tiang kafir. Niku pasti diadab di kubur. Dan pasti masuk neraka. Mbuh niku kafir ahli kitab napa kafir penyembah berhala. Semua yang tidak beriman kepada Allah, innalladzina kafaru min ahlil kitab bal musyrikina fi nari jahannam. Orang-orang kafir dari ahli kitab Nasrani atau Yahudi atau kafir yang lain, maka besok akan diazab di jahanam. Berarti pasti akan diadab di kubur. Kemudian kita pernah monggo gocei, jaga, bina iman ketauhidan kita kepada Allah sampai kita kembali kepada Allah. Jangan murtad. Nek wis Islam aja nganti murtad. Dan mari saudara kita, teman kita, kerabat kita yang belum beriman, kita ajak beriman kepada Allah agar mereka besok selamat dari azab kubur dan selamat dari siksa api neraka. Ben gone neng swarga. Nah, nomor 3, penyebab siksa kubur adalah apa? Nggih punika kemunafikan. Munafik. Napa munafik menika? Munafik niku tiyang ingkang menyatakan beriman di hadapan orang beriman. Kalau kumpul dengan orang kafir, mereka mengaku kafir. Jadi imannya tipuan. Ngaku iman yang cuman tipu niku jenenge munafik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila sayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Atasipun, bila orang-orang munafik bertemu dengan orang-orang beriman, mereka mengatakan beriman. Tapi ketika mereka kembali pada pemimpin mereka, pembesar mereka, mereka mengatakan, hasil kami tetap bersama dengan kalian. Dan kami ngaku iman itu cuma tipu-tipu saja. Berolok-olok saja.
Jadi kami tidak beriman, kami cuma ngeprank saja. Nah, mau ngapusi. Maka Allah akan hinakan mereka dan akan membiarkan mereka terombang-ambing dalam kesesatan. Itu yang munafik. Wong niku duwe sifat munafik kalau punya sifat 3 ini. Dikatakan ciri ini wong munafik. Ono 3. Siji, bila bicara berdusta. Bila berjanji mengingkari. Bila dipercaya berkhianat. Bahkan Nabi dawuh, sapa wong neng awake ana 4 iki, berarti dia adalah munafikon khalisan, munafik tulen. Siji, bila bicara berdusta. Bila berjanji mengingkari, bila dipercaya berkhianat, bila berselisih licik. Nah, licik. Ada lagi yang lain, bila sholat males. Nah, sholatnya males. Wa idza qamu ila shalah qamu kusala. Nek dikon sholat arasen, males. Nah, sholatnya ra tepat waktu dan sebagainya. Ini sifat-sifat munafik. Nah, berikutnya nomor 4, penyebab azab kubur adalah apa? Nggih punika kebiasaan berdusta atau berbohong serta menyebarluaskan berita bohong. Ketika Nabi Mi'raj, Isra Mi'raj, Nabi melihat ada orang yang berbaring. Kemudian lalu orang itu dikait di bagian mulutnya. Terus mulutnya itu dibuka, dikai kaitan. Kaitan itu ya pasti sing tekuk, lincip. Kemudian dia ditarik sampai sobek mulutnya sampai ke telinganya. Ini gandoli, tarik seret, ucul pipine metu. Lambene ucul, pipine ngantek keruak tekan kupinge. Lalu dibaringkan ke sebelah sisinya, dikarik meneh nganti pipine keruak tekan kupinge. Nabi tanya, ya Jibril, siapa ini? Muhammad, inilah siksa umatmu yang suka berdusta dan menyebarkan berita bohong. Niku napa? Diturokke miring, digandoli nganggo wesi sing lincip, kemudian ditarik, akhirnya pun apa? Lambene sebelah kanan pipi tekan kuping suwek. Terus diringke sebelah kiri, tarik meneh suwek. Nah, urung diringke sepulih meneh. Apa yang ngeten niku? Wis diringke, tarik suwek, diringke, tarik suwek. Jadi wong sing berdusta itu besok disuwek-suwek lambene. Nauzubillah min dzalik, jangan sampai kita menjadi pendusta, apalagi suka menyebarkan berita dusta. Nomor 5. Siapa yang bisa dalam kubur itu? Orang yang meninggalkan sholat dan bahkan tidak mau menghafalkan Al-Quran. Meskipun cuma 1 surat. Nah. Nabi juga melihat saat Isra Mi'raj itu ada orang yang berbaring, turu. Kemudian dihantamlah kepalanya dengan batu. Gedene padha karo sirahe. Nek wong turu gletak diantem batu sagedene ndas, sing pecah watune apa sirahe? Nah, dilempar batu, dihantam pakai batu, ambyar. Batunya diambil utuh lagi. Dilempar lagi, ambyar lagi sirahe. Terus ngono. Nabi tanya, siapa itu? Itu seksane wong sing ora gelem salat. Sok diantem batu ngantek ambyar. Lha sapa sijine kuwi? Kuwi termasuk wong sing ora gelem ngapalne Quran, bener gak gelem salat. Wong satu paling tidak apa surah Al-Fatihah. Ini orang sing rapal Al-Fatihah iki. Nah. Ada loh wong sing jebule nganti tuwek ora hafal surat
Al-Fatihah. Nek saka bodhone Allah ngapura. Nek saka ora gelem ngapalke kuwi ana petunge. Ana petunge. Jadi wong sing ora hafal Fatihah nek memang saka bodhone sik enek ngapurane. Tapi nek wis kenemenen ora gelem ngapalke berarti niku saka ngeyele. Saka ndableke, sapa ora duwe gagasane. Akhirnya ora salat. Tapi wong ora hafal Fatihah, ora hafal surat. Masa salat mung senam tok kan mboten mungkin. Makanya orang-orang enggak mau menghafalkan Quran meskipun cuma satu surat dan sholatnya jelek, besok di akhirat akan dihantam dengan batu sampai kepalanya amzar. Neng neraka sik diobong nganggo geni, dilebokne neng bagian sing paling dalam saka jahanam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'us sahwa fasawfa yalqauna ghayya. Akan datang kelak di belakang kita generasi yang menyia-nyiakan sholat dan memperturutkan hawa nafsu. Maka mereka akan menemukan namanya kebinasaan. Sebagian ulama mengatakan al-ghayyu bimakna qa'run fi jahannam. Goyun itu adalah lubang yang sempit, kecil di dalam neraka jahanam. Lah wong sing ra salat niku dicepitkan yang lubang sing sempit yang neraka jahanam. Ade niku nek enek keren diobong gitu. Terus dilebokne tengah-tengahe, ora nyenggol kerene, mati ra kira. Gosong ora kira. Jadi kita punika ngobori dandang ora ana banyune. Terus tadi didalekne tengah-tengah obrolan lho, tengah-tengah ora nyenggol dandang blas. Mung dilebokke ning bolongan ora nyenggol kanan nyenggol kiri. Kira-kira mateng apa ora? Mateng dikukus kok. Lah wong sing ra salat ku napa? Ditemplekke ning ngintipe, ning silite wajan. Wajane diurupke tanpa dikei minyak. Terus wonge ditemplekke dhuwure niki. Digongso. Digongso. Kuwi akibate wong sing napa? Ora tau salat. Kuwi dilebokke ning bagian neraka sing paling ngesor dhewe sik ana celahe. Nah, kuwi jenenge qa'run fi jahannam, namanya ghayyun. Nah, fasa pada ghayyun. Niku nggone ning neraka jahanam. Nauzubillah min zalik. Teman-teman monggo kita benar berhati-hati jangan sampai kita melakukan perbuatan yang menyebabkan sakubur dan apa? Melalaikan bahkan meninggalkan sholat. Nomor 6. Napa? Memakan riba. Hidupnya bisnisnya potang. Meminjamkan uang 1 juta, kemudian dia menarik bunga 200.000. Jadi piro 10 sayuta. Sayutanya 10%-nya kan 100. Jadi nek 20.000, 200.000 berarti 20%. Oh, bayangkan. Sapa minjem duit 1 juta, njaluk tambahan 200.000. 200.000 jenenge duit geni. Riba. Tapi nek enek wong pinjem, contoh pinjem 1 juta kepada saya. Lalu wong niku balekin kula, Pak Ustad, niki kula wangsulke pinjaman kula 1 yuta. Niki kedhek enten oleh-oleh king Jepang. Napa? Banyu putih. Niku jenenge halal, itu mboten riba. Neng pemberian sukarela. Tapi kowe minjem balake 1 juta lho, kok tambahane oleh ke Jepang lho, riba.
Wes sing njaluk tambahan ngarani dhewe saka utang jenenge riba. Tapi nek wong sing ngutang kuwi memberi tanpa ada transaksi sebelumnya permintaan semacam wis pokoke aku balake wonge tak kei hadiah kok saka senengku tak kei hadiah. Napa? Teh segelas. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, gerak kok. Lah mau pengajian mangkate sudanan. Iya saya gremes. Irunge buntet iki jane. Iki, dan ini bener riba. Tapi sapa sing sengaja dari awal ada transaksi utang piutang dan penambahan itu sing dihasilke jenenge riba. Pemakan riba itu besok tinggal di dalam neraka. Berarti nek neraka mesti mampir neng alam kubur. Neng kuburan yo mesti diseksa. Nah, permilo janganlah kita berbuat seperti itu. Ojo ngantek mangan riba. Apa maneh malah ganyang riba. Apa ganyang niku? Gadu. Wong mangan wis rentuk apa maneh malah nambahi jeneng gadu. Nyandi-nyandi cokotane riba. Kuwi mesti diadab neng alam kubur. Naudzubillah min zalik. Nah, wong sing mangan riba niku siksane ngeri banget. Napa? Sok kon nglangi ning segara getih. Nglangi ning segara getih. Wis meh tekan pinggir dibalangi watu. Kira-kira terus minggir apa tengah meneh? Tengah meneh. Meh tekan kono balangi meneh. Kuwi siksane wong sing nyesep getahe tangga. Getahe wong sing ora duwe duit. Wong utang kok disesep utang sayuta njaluk sayuta 200 balene. Kuwi jenenge kaya lawa, nyesep sing dicokot lintah darat. Lane wong sing do ora tobat saka riba niku sok ning akhirat nglangi ning segala getih wis met kanggir balangi watu tengah meneh terus ora iso minggir. Nauzubillah min. Padahal getih niku amise mboten umum. Ya toh? Getih niku amis. Disiksa nglangi ning lautan amis. Wong laut biasa wae ra kuat kok. Apa meneh? Lautnya darah, nauzubillah. Ini baratan daripada beratnya siksa bagi orang yang memakan riba. Maka ojo kita punika nek iso punika utang. PPT utang, jangan utang yang ribawi. Wong urip niku beneran ndek utang pripun carane? Siji. Nah, nyambut gawe. Ya toh? Nyambut gawe. Ojo dadi wong males. Pengen mangan ra ndedet mangan utang. PKK utang. Listrik Nah, mangkat mengharap gelek utangan. Nek isa dhewe punika jangan berhutang. Halo. Nek cuma sifate wong niku adalah ngutangan. Enek kesempatan utang terus utang. Nek kita punika ndek usaha mawon iso aja modal utang. Kula niku mbiyen jaman sih usaha TV nika kula modal kula utangan, nang ilang kabeh. Akhirnya kula meninggalkan dunia hutang, kula terjun ke dunia herbal. Kula ora tau utang blas. Alhamdulillah gandeng ora ndek utang, ora doyak-oyak target. Santai wong niku. Loro. Wong niku nek blonjo butuhe apa? Aja pengine apa? Aja niru cah loriku. Napa? Nek blonjo dasare kepinginan, ora kebu. Wah, wis. Wong niku nek ora butuh aja dituku. Nek sipate wong wedok niku milikan. Lah mana ngomah jek ndek jebor tuku jebor kok piye coba?
Gara-gara murah. Jebor betul betul jebor. Jebor itu gayung. Jebor. Loh iya toh. Nek tak kaya ngene njen sono Jawa Timur ana mudeng nek jebor artine gayung. Jeboren di jebor. JEBOR jebor. Nek jebol bolong. Ciduk. Nah, nyang luwes entuk kaya lewate nggen kotang, sik tuku kotang meneh. Terus kotange sak lose ning omah. Kuwi jenenge napa? Kuwi jenenge tuku ora butuhe ning tuku keinginane. Akhire keinginane kecekel, kebutuhane ora ketutup, akhirnya utang. Ngene iki sing mare wong terjerat hutang. Nah, akhirnya golek utangan sudah dadi riba mau. Kita ndonga ya Allah, Allahumma cukup tanpa utang ngono. Nggih. Terus ya Allah, Allahumma qani'na bima razaqtana ya Allah, jadikan aku qanaah dengan rezeki yang saya terima. Jika mungkin emang syukur, entuk pira-pira syukur, terus napa? Ridho. Kelambi ora ben minggu ganti. Iki wong wedok misalnya ya nih. Eneng bazar anyar tuku. Neng PKK tawane koncone tuku. Nonton HP online tuku. Mbok siap-siap kain kafan ngono lho. Ayo toh. Ya ben do wedi. Ya toh. Ben kelingan ngono lho. Dadi adene siap kain kafan ae, timbang mung tuku klambi. Kenapa? Bondo mah asline mung telu. Siji sing tok pangan, tok ombe teh ngene iki. Sing mlebu nang wetengmu iki bondomu. Neng kok wis metu 2 jam meneh tur. Ya toh? Karena dadi keringet. Enak ora ngombe terus ora metu ngono. Sapa sing seminggu iki mboten pipis, tangan-tangan tak pengeti aku. Awang metu ke masjid es beser. Loh, sing tok ombe tok pangane bakal mau metu kabeh. Dadi ngebak-ngebaki selokan. Nek TA1 ngebak-ngebaki sapi tank. Ya ora. Wah, ambune ora enak. Kedua, sing tok enggi. Sing tok enggi baju tok enggi niku kuwi bakal mung dadi gombal mung kidi. Mung yo wis mati suwe. Ganti mung kidi. Ya toh? Saiki coba Senin lambene pink. Senin iki kan Minggu. Selasa batik. Rebo kelambi PKK. Kemis baju senam. Semua lansia. Setu lancep. Lah nek mung ganti haran ra apa? Mung ganti sedina ping 3. Kuwi niki tak nggih 3 dina lagi tak umbah. Nah, urung mampu kok tak kae minyak wangi terus kok. 3 dina iki ora kok dienggo ngono ora ya. Kan kanggone paling pas pengajian. Engko mulai ya ganti kaosan. Nang omah ya macul ya ganti klambi. Macul kuburan ora nggo batikan ya ora. Nah, sedipun apa? Ya slambi niku sak cukupe kemawon. Ya mboten. Seragam nganti 38. Seragam sosialita, seragam grup WA, seragam TPA, seragam reuni. Kok kiane ram. Wes. Iki lho. Seragam mau eneng wae. Pernah kita menawa napa? Ya sing jelas menika butuhe napa. Terakhir napa? Nah, sing tok gawa mati apa? Sing tok sedekahke. Sing tok infak ning wis nggo mati. Nah, oke sing ditinggal, sing kalau sing digawa oke sing
tinggal. Nah, perlu kita nampa monggo. Aja ngantek kita punika melampaui batas. Akhirnya dadi dosa. Nah, berikutnya nomor 7. Penyebab kubur napa? Nggih punika berzina. Selingkuh. Nah, wis di bojo kok ya dik demenan meneh. Nek di bojo loro ora apa-apa. Ya demenan ora entuk. Wong lanang niku. Wong wedok ya aja selingkuh karo mantune. Ya enek ya donya niku. Gitu. Gitu. Terus anake kasubag DPRD. Mobile kantor juga mulai digawa dolan. Jebule nggih tumindak asu sila. Grebek warga mbalap nabrak cagak reklame. Ki ora klamben sisan coba. Udwa sisan. Wedok sisan, 16 tahun sisan. Urung lulus pisan. Sak sekolahan sisan lanang wedok coba. Ya Allah, saya kok udah rusak ngono kuwi. Mari sing ngaji saiki ya mung sithik. Cah nomi renek saya cah tuwa kabeh ngaji niku kok piye. Ayo siji tok telat. Gitu. Cah nom-nom ngaji tenanan. Ngaji dirungokke lan diyakini. Aja ngaji mung golek info tok. Ning ora diyakini, apa ngono kuwi? Oke. Ngaji niku diyakini ilmune aja mung dingerteni tok. Nah. Hati-hati. Pergaulan bebas. Cah sakniki niku cilike mentel-mentel ramak gumun aku ya. Lah ning mana nih lho, aku jan ngeri kok. Ya Allah. Arepe olahraga malah nyawang cah nom-nom malah wis kelimpang-klimpang ae wis kaya pangkon. Mbok yo sadar iki tempat umum dan sebagainya. Nah saiki kaya dunia udah milik mereka berdua. Cah nom niku sekolah tenanan. Ya Mbak. Sekar. Hah? Halus, nyambut gawe nang ndi? LSM, Lembaga Swadaya Masyarakat. Ya. Nyambut gawe tenanan. Nek wis wayahe ki ndang rabi. Urung. Lu enggak ada calon. Kuwi lho. Aja melu cah nom-nom wis ra genah-genah kuwi. Wis, yang jangan wae. Ngeten iki. Niki perbuatan yang menyimpang. Apa meneh wis tuwa-tuwa ya yang jangan wae. Apa ana banyak kasus. Saya itu seminggu ini ngerukyah wong itu aneh-aneh toh ya Allah. Wes. Sedih kadang-kadang itu. Kalau pengen mengundurkan diri dari dunia rukyah aja nih. Diporan-parani wae. Sesuk bar tuwa wis kencan. Selasa wis ana. Arep tak tolak ya piye? Tapi pengen aku jane pengen yo leren aku, pengen ngurusi liyane wae. Ngopo? Ceritane elik-elik mangene. Nek sing apik ora apa-apa. Wong kadang sing apik dadi elek kok. Lah piye? Ana cerita. Enek keluargane sak omah niku romantis banget. Wis ora tau enek eleke blas. Sing wedok ya sayang karo bojone langsung uga padha sayange. Supaya tangga tawaro nyawange stop markotop itu contoh keluarga yang ideal. Keluarga yang samawa. Nah, terus tiba-tiba ada anak kecil datang ke rumah itu, 14 tahun umurnya. Madosi bapake. Goleki Pak Ila sampean sapa? Kula putrane. Wah. Pamane nek wong cah cilik dolan ngene Pak Triyono. Goleki Pak Triyono. Ditakoni lebu Pak Triyono ora nang dalem. Nah, sing golek sing ketemu Bu Mujiati. Sampean sapa? Kula putrane Pak Triyono. Wah, kaget ora kula. Nah, ternyata 14 tahun Pak Tri bojone loro. Neng Bu Tri ora ngerti. Nah, kira-kira apa? Putri semaput apa ora kira-kira?
Lah, apik kuwi. Kudune ya nampa berita sing apik alhamdulillah. Wong 14 tahun reneng apa-apa. Ayem-ayem bae. Wong ibadah niku napa? Iki nek kabar baik berarti alhamdulillah, berarti aku calon ahli swarga. Napa? Aku ridho Pak Tri bojone loro. Wong nyatane pirang-pirang tahun ya gak ana masalah, ayem-ayem bae, gitu. Berarti ketok ya insyaallah ayem-ayem bae. Nah biasanya malah semaput niku. Akhirnya do ngelek-ngelek bojone gak tahu elek kok. Itulah kenyataan keadaan hidup itu seperti itu. Nek masalah kudu sabar, ora entuk putus asa. Ojo tadi taek asuh, putus asa. Nah, itulah apa yang berbahagia. Jadi jangan sampai orang hidup ini salah jalan. Yang paling banyak apa? Perzinaan di kalangan anak-anak muda, bahkan perselingkuhan. Nah, Islam mengajarkan pada kita, jangan mendekati zina. Zina itu adalah jalan seburuk-buruknya jalan. Nek memang ora mampu nikah, kon poso. Gitu? Kon poso. Poso itu benteng atau perisai. Nek memang mampu nikah, rono calone ya golek calon sing duwe sapa kono. Takon Pak Saifuddin. Ajane pengen terapi. Nek kok rong entuk-entuk calon. Lah kok mau apa? Saiki nganyelke ya wong golek calon ora tau entuk, golek kudu sing ayu. Sing ayu payu dhewe-dhewe ya piye? Lah kula kadang-kadang goleke bojo wong nganyelke. Apa? Lah kowe golek bojo kangelan, golekmu setinggi langit to lho. Ngaku entukku ya mung kaya ngono lah kaya ngono. Sing goleke malah emosi dhewe. Lah nek antu mah ayu tak pek dhewe aku malah ngono. Aku lagi duwe siji kurang telu aku ngono. Wis nang duda wong ya rapate bagus, golek bojo datare ayu, shalihah, berduit. Alah tak pek dhewe aku ngono. Nah, kowe lho, nganyelke tenan wong golek bojo. Nah, ya golek bojo ya sak madyane, sing siji yang sing beriman. Ya toh? Saagama duit ya kabeh digoleki. Wong iki nek duit niku anggere beriman mesti metu dite. Lho. Nek golek rupa sing ayu, wis golek nang nggen TV ngono wae. Nah, golek bojo niku ya sing sak madyane. Wong kanca niku ya sing kira-kira ya sesuai selerane. Sesuai dengan apa menika ya keadaane. Bojo niku kan teman hidup sampai mati. Lah, nek angel golek sing apik ya sak ngesore. Ora pate apik didandani. Ora gelem apik ya golek ganti. Ya toh? Lah gelem apik ya golek ganti yang ngono to. Ora pengene golek sing ngapal Quran 40 juz. Ya ora ono to ya Quran 30 juz kok. Punjulan. Wong golek sak juz angel ora umum kok. Golek 30 juz. Jadi kita ya jangan cari yang aneh-aneh. Hidup itu saling menggenapi, saling melengkapi, saling menyempur. Nah golek sing sempurna banget ya angel. Tapi adanya apa? Podo kurangi, podo menyempurnakan diri. Itu yang paling baik. Ngono lho, nek golek bojo aja sing ganteng, gedhe, bagus saya dosa muka ngono ya aja. Ngono. Golek sing saleh. Salate jejeg gitu lho. Maca Quran sing gemati karo nah kurang sithik piye ya golek sing penting agamane apik mesti taribat yadaka kok beruntung ganteng kaya ngopo nek agamane elek nyakiti ati nggih mboten kalau sudah pengalaman ki lho ganteng kaya ngopo nek ra ndek agama niku malah menyakitkan hati. Senajan to elek agamane apik itu malah iso ngimbangi awake dhewe. Tenang. Ternyata kula niku bareng ndamekke wong lanang karo wong wedok ayu, pengusaha. Sing lanang tumpakane Jazz RS. Rupane ireng, sing wedok Jazz rupane abang. Lho, aku lo kaget. Lah ini wong bebojoan kok mobilnya dhewe-dhewe, mbok sak mobil berdua. Wah, jebule
Ya ngono kuwi. Sing wedok niku ora tau aku karo sing lanang. Arep diruqyah. Sing wedok ayu lanang bagus, sing ora tau rukun. Kesruh wae coba. Kenapa? Sing wedok agamane tak tonton mboten sae. Lho, jebule ayu niku nek rapi agamane ya malah nganyelke. Mangan nati. Ganteng kaya kula ngeten iki nek elek agamane ya ora apik gitu lho. Ganteng aku ditunggu wong pirang-pirang kok mangsane. Lah ya toh. Ganteng nek ganteng dhewe aku ning kene iki kok. Jaba kono liyane akeh. Lamane apa kita menawa. Mari kita berpikir yang pedas, yang baik. Ojo ngantek wong niku kiwatipun apa? Ganteng omah ora harmonis nganyelke menen apa? Akhirnya sing lanang berzina, sing wedok ya berzina wis. Neraka kabeh niki. Naudzubillah min dzalik. Nah, nomor 8. Terakhir niki selantek waktune. Terus sesuk meneh to niki. Napa? Suka mengadu domba. Mengadu domba atau namimah. Dulu Nabi pernah lewat 2 buah kubur. Nabi berhenti dan meminta sahabat untuk menyempalkan pelepah korban dan membagi 2. Ditancapkan satu kubur, satu kubur lagi. Sahabat pada gumunan apa Nabi niki? Ki wong neng jero kubur iki kabeh lagi disiksa. Sing siji sebab sok senengane adu-adu. Yo. Wong sing adu-adu itu disiksa neng jero kubur. Sijine dadi nomor 9, dadi nomor 9 ya apa? Nek pipis ora cewek. Apa nek cewek ora resik. Nah, ki hati-hati. Nek pipis niku ceweke sing resik. Yo pipislah sing gen sing ora nyiprat-nyiprat. Ben orang ora najisi badan atau pakaiane. Pemene nggih salat pakaiane, pastikan kita harus menjaga dari kencing. Kencing jero wetenge dereng najis, nek metu dadi najis. Jangan sampai orang tidak menjaga dari namanya istibrok minal baul, tidak selamat dari najisnya air seni. Ini termasuk penyebab siksa kubur. Jadi hati-hati Bapak yang berbahagia. 8 ini dulu kita jaga dengan baik. Kita pelihara diri kita dari 8 perkara ini. Insya Allah kita akan benar-benar mendapatkan perlindungan Allah dari azab kubur. Tapi kita sembrono, tidak ada yang menjaga kita, menyelamatkan kita dari siksa kubur. Dan juga siksa api neraka. Monggo kita nek entuk ilmu gendang-dang diamalke, diyakini, ojo ilmu mung ditonton tok. Sapa to sing ngisi ustate? Yalah, teko-teko lah ndelok-ndelok tok ora apa-apa. Aja ndelok-ndelok tok. Delok iku apa mung nyawang ustate tok. Ning ora percaya omongane ustate mau. Akhirnya napa? Mulai ya tulen, ngremetu wis lalen. Kuwi jenenge santri tulen. Metu wis lali. Sing mlebu dudu ilmune mung teh karo arem-areme tok. Eman. Mengatakan ibu-ibu yang berbahagia, karena saya ada pengajian haji di Kelodrian, kelompok saya haji tahun 2013. Kula tekane pun telat mulai pun jam 6 kula mau. Nek gandeng kula ora tau teko, kok diceluk wis pae Pak Ustad ki teko, mosok wis 2 tahun ora tau ketemu. Iki pun do kumpul teng mriko. Kalau badhe nyusul teng mriko, kita sambung insyaallah panggilan bulan depan di gelombang dan waktu yang berbeda. Masa padha. Makaten subhanallah bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.